Wis mulai. Ora bae, ora wis story yo. Iki lho, nah tukangan Basiron, telepone Basiron, speaker kok sing banter kok. Kelo karo Mas Riko. Linggo sani ke Mas Riko. Kono cekelan dhewe kono, linggo kono. Matu kangen Basirun, pengen nelpone Basirun. Nanti kok ora diangkat itu. Nganti tuh? Ini. Basiro nanti yo. Ini. Urung rene nyadi orang angkat-angkat di telepon. Telepon pisan kan. Neng di wong itu. Bisa turun. Tas guys story lho ning pedal. Sik ngupload video bahasane. Wah. Iki gambare ulo to. Oh, tuh. Oh, natu. Lah umpone dhewe ulo tuh. Tuh. Iki tuh gambare ulo. Lho nek buri kok enak tenan ya. Tuh. Mesti. Apa tangan iki? Gak salib malah. Mana pasti. Kira-kira Basiron. Kok kon rene. Cekelen. Rene ron. Lho, kongkonan rene. Jarem kangen Basirun. Kan pasti tinggal pasiran. Iya. Pasiran tinggal kai, tinggal saya. Kongkonan rene. Nek kene nek jajan. Nek kene nek jajan ngono. Mak jalan tinggal nang di mobil. Nang mobil. Akeh vlog ron. Pasiran orka. Basiron kayak apa? Tak mate. Gak niski gak tak mate niski. Kuwi. Sapa ae nang kene? Tuh. Sapa neh? Masih kemana? Sapa neh? Tuh. Lho, sing nang kene sapa ae? Mas pasiran. Sing nang kene. Wis apa ae sing kene iki nyambung. Nampung pasiran. Sing nang kene. Tuh. Sapa neh? Pasiran. Sing nang kene sing linggo nang kene iki sapa neh? Ini. Mas Pingi sapa neh? Apa? Mas Tapau sapa neh? Ngarepmu sapa? Kalian. Sing nyambung. Mas apa? Sing ngarepku lho. Tuh. Ku lho sapa kuwi? Pasiran. Iki lho sapa lho. iki? Mas Eko. Kangen rene. Abah Siron rene yo. Pasiran paninya nih gue tinggal tuh. Nah tuh kangen lho. Itu kangen. Oke, tak rono. Tak luna pasiran nih gue tinggal pasiran. Hati-hati lho. Tapi banyak mobil akeh. Mobil akeh. Ada sepeda mantap akeh. Bukan. Pak labu. Kunci omah iki. Kayak Rene ya Pak Basiron ngono. Pasiran tak mati pasiran. Sawangan kan lho nek HP lho. Emang sama no nelpon Pak Basiron nyapa? Hah? Nyapa? Kon moro. Kan moro. Kon Pinara. Pinara Dingklek. Tinggal. Wis pirang dino ra rene? Tinggal situ kena. Heeh. Kangen itu. Nah, Pak Basiron kaya apa? mati. Asem tenan. Ya jadi Pak Basirun ngono lho jam 1 kok kon moro iki. Ini kepentingan apa? Enek kepentingan apa awakmu Ren? Apa rene? Pasiran tidak mati. Apa kok ngrabekne? Pak Adem. Jale rabi ditanggap nih dangdut ya. Jalan peci. Wah, jalan-jalanan. Jaran apa? Nanti anak uci bareng jalan anak uci.